Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna biha bi'ibadika as-salihin dunyana wa akhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma arzuqna fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin waj'alna minal ulama'il 'amilin birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'na asyhadu anna Muhammadar Rasulullah an ta'lama wa ta'taqida wa tusaddiqa. Wa ma'na asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ta maknane asyhadu anna Muhammadan Rasulullah iku an ta'lama yen to yakin sira wa ta'taqida lan mantep atau i'tiqad sira wa tusaddiqa lan ngastoaken sira wa tu'mina lan yen to iman sira anna sayyidana ing sak temene bendoro kita wa nabiyana lan nabi kita Muhammadan ibnu Abdillah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf al-Quraisy iku Abdullahi kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah ila jami'il khalqi maring sakabehane makhluk. Ulida den lairaken sapa jeneng Nabi bimakata ing dalem Mekah wa bu'itsa lan den utus sapa jeneng Nabi biha ing dalem Mekah wa hajar lan hijrah sapa jeneng Nabi ilal Madinati marang Madinah wa dufina lan den kubur utawa den makamaken sapa jeneng Nabi biha ing dalem Madinah. Ki bahas syahadat Rasul ingkang dados syarat tiyang niku terregister ataupun terdaftar dados tiyang iman, dados tiyang Islam nggih punika kedah syahadatain. Kapinginane kita sampun bahas masalah syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah samenika kantun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lan boten sah hanya mengakui ketuhananipun Allah ning boten mengakui kerasulanipun jeneng Nabi Muhammad. Sebab kabeh agama samawi, kabeh agama sing punya dasar kitab niku mesti kabeh ngakoni pangerane niku Gusti Allah. Yahudi, Nasrani nggih niku sedaya mengakui tentang ketuhanane Allah. Ning boten mengakui kesalahane kan boten mengakui keutuse jeneng Nabi. Sewu tiang munafik sing asale tiyang Yahudi nggih. Tiyang Yahudi menyusup napa dene karena sebenarnya ketakutan untuk dibunuh ataupun diperangi kalian tiyang muslim akhirnya mepet kali Kanjeng Nabi lan sahabat mengaku dirinya Islam. Niku jenenge sinten? Jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Niku dudu wong Islam. Dudu wong Islam ning jenenge Abdullah. Karena apa? Agama mereka juga mengakui ketuhanan Allah. Cuma tidak sah
tidak terdaftar sebagai kawulane Allah sing diakui sebagai benar-benar muslim kecuali sudah mengakui ketuhanan Allah dan kerusulan Kanjeng Nabi Muhammad. Lah makane syahadat niku separo mboten dadi kudu double. Niki kan cerita syahadat nih, benten cerita zikir. Nek cerita zikir kula panjenengan sedaya ngucap la ilaha illallah tok kenging. Ning ketika cerita kesaksian beda. Lan nang syahadat niku nggih seandainya mboten diparingi tata krama kados kula jenengan sedaya mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, tapi nang syahadat kok mboten asyhadu anna sayyidana Muhammad nggih niku mboten masalah. Tegese mboten masalah dari sisi pelanggaran tata krama, dudu masalah pelanggaran hukum. Karena yang saya kesaksian nih, ketika kita bercerita kesaksian di depan pengadilan contohnya, seorang bupati, seorang camat, seorang presiden sekalipun pasti akan disebut dengan namanya. Ini masalah kesaksian. Orang ini yang bernama Jokowi pasti akan seperti itu, tidak memakai presiden republik, tidak mungkin, karena lagi cerita kesaksian. Makanya ketika wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah tidak ada pelanggaran tata krama tegese nggih niki cerita mboten cerita hukum, cerita tata krama nggih. Jadi kenapa kok orang-orang terdahulu tegese kiai-kiai kita kok ketika sholawat dikasih sayyidina padahal tidak pernah ada dawuh sing langsung memerintahkan saking Kanjeng Nabi kon ngucapna sayyidina nggih. Ketika dalam hadis nika ya Rasulullah kaifa nusalli alaik, jeng Nabi carane kula maca selawat kali panjenengan kados napa? Qul Allahumma sholli ala Muhammad. Qul Allahumma sholli ala Muhammad. Ucapkanlah Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kenapa kok para ulama-ulama kumawantun napa dene kewanen sulaya perintah dengan memberikan sayyidina? Ini kan mengambil dari kaidah mura'atul adab muqaddamun alam tisalil amri. Menjaga tata krama itu lebih didahulukan dibanding mengikuti perintah. Ini sudah berlaku dan sudah terjadi berulang kali teng zaman sahabat. Salah setunggalipun sing hadise sahih nggih cerita ketika Kanjeng Nabi rawuh teng halaqah para sahabat. Sahabat itu pada ngadeg. Jare Kanjeng Nabi angger aku teka rusa pada ngadeg, biasa bae jagong bae. Ini kan saking tawaduke Kanjeng Nabi ngaturaken maring sahabat angger aku ngene rusa pada ngadeg. Bon. Rawuh kaping pindhone malih kan wis domongi wingi aja ngadeg. Sehingga rata-rata mboten ngadeg kecuali tiyang setunggal sing jenenge Hisan bin Sabit. Kalih matur syair. Bagaimana mungkin cara bahasa Jawa nggih, bahasa Indonesia, bagaimana mungkin kita tetap duduk sementara orang yang paling mulia datang, kenapa kita tidak berdiri untuk menghormati? Beliau ngadeg, semua sahabat ngadeg. Kanjeng Nabi mesem tok. Nggih. Berarti kan tidak menyalahkan, padahal wingi wis matur angger aku teka urusah ngadeg, tapi ngadeg yang berikutnya Kanjeng Nabi mboten menyalahkan mesem, dan setelah itu mesti nek Kanjeng Nabi rawuh mesti jumeneng sami. Ini kan berarti satu contoh bahwa ngreksa tata krama lebih didahulukan daripada manut karo perintah. Mesti ngaten nggih. Lah contohaken nggih. Contohaken jenengan perintah kiai. Wonten kiai mertamu nggone panjenengan terus kepanasan lah, ataupun panjenengan sebagai penderek kiai sarang tindak kali kiai mlebu omah kepanasan terus ngletak napa mudhun kok ngono bae kok ten jagong dhuwur bae nyong lagi panas banyak jagong nang keramik. Secara aturan ndeleng perintah berarti kula niku kon jagong nang kursi, kiyaine jagong nang keramik. Cara perintah lho, kok ngono bae nyong tak jagong nang kene nyong panas banget nggih.
Kira-kira wong sing madan ngutak ngene ngutak ku arep manut perintah jagong nang kursi apa mudun? Mudun. Angger mudun berarti pelanggaran karena orang manut perintah. Tapi mesti suka melanggar. Caranya nggih, nyontak suka melanggar belih. Caranya lho, mburikan nggih. Cara kula aku tuh suka pelanggaran melu mudun jagong nang ngisor daripada tingkring nang kursi. Padahal perintah kok ngono bae. Nyontak lagi panas ki nyong mari ngisor. Nyata suka endah darani pelanggaran, yakin nggih suka mudun gitu. Niku satu contoh nggih bahwa ternyata perintah ngaten nggih itu kadang bisa dilanggar untuk mengikuti tata krama. Ngoten nggih. Lah ya mun kathah lah contohnya teng masyarakat Jawa niku banget kathah. Banget kathah. Madang nggih, resmanan. Jare kiyaine, ngono kok dis ilok kan nggih. Kan sing ngomong nggih, walaupun kiyaine ngono kok dis ngono nyotak karian ora apa-apa jagong disit. Lah ya ngar wong duwe tata krama dan suka ngenteni ora kok kiyaine urungnya ngurung kan kados niku kok. Padahal cara perintahnya kok disit. Pelanggaran apa? Kira-kira melanggar kados niku nang kiyaine salah mboten? Mboten. Malah ngar ora pelanggar kuwi. Dasar gitu. Santri bentor nggih. Nek malah kados niku padahal manut lho. Manut ngoten nggih. Dan monggo wonten nggih. Santri teng riyen teng Pasuruan. Santri niku riyin sareng sekelas kali guse waktu SMP. Nggih. Akhire bareng mondok teng mriku, cok sareng kali Gus domong nang guse. Kota mari nyong urus gas-gus nyeluk kowe batir nang sekolah. Kira-kira ya priwe nggih. Ya mboten wani tetep. Mau genah putrane kiyaine dhewek sing ngulang dhewek walaupun domonge kados niku kok urusan nyeluk Gus lah nyeluk jenenge bae. Domonge kados niku. Santri bentong ngerti iya nggih. Lah iki contohnya. Lah mulane bahasa sayyidina itu digunakan sebagai bentuk tata krama walaupun sulaya karo perintah kul Allahumma sholli ala Muhammad. Niki hebate wong ngerti tata krama niku teng mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Mana syadhan nama anta lama yen to yakin sira. Tak lama teng mriki maknane dudu ngerti, ning yakin jenenge napa niki ilmal qalbi nggih, ilmal qalbi ataupun yakin. Wa ta'taqida lan nekodaken sira. Bedane yakin karo i'tiqad napa? Nek yakin itu datang dari burhan. Yakin itu datang dari alamat ataupun napa nggih pertanda ataupun dari pikiran. Kemudian datang ke hati, setelah manggon nang ati mboten lepas niku jenenge i'tiqad. Angger sekedar yakin tok niku bisa lepas. Bisa lepas, yakin ternyata ada sesuatu yang membuat yakin itu berbalik. Jadinya lepas. Tapi angger yakin kemudian diikat dengan luzum, maka akan ketemu menjadi i'tiqad. Makanya ada tak lama, ada tak takidah. Watu sedikolan benerakan siro, tidak membohongkan, tidak menganggap boroh tegese, benerakan. Watu minal yanto iman siro lah, nah, ampun iman, niku pun gabungan segala nih, gabungan antara sebuah keyakinan, pengetahuan, i'tiqad, pembenaran, maka akan ketemu menjadi sebuah iman. Mulane nek wonten tiyang iman, nggih, kok masih maju mundur berarti imannya bermasalah. Karena apa? Iman itu adalah komponen yang terdiri dari tak lama, tak takidah, tusaddiqo. Ngaten ada sebuah pengetahuan, informasi, kemudian menjadi sebuah keyakinan, nggih, kemudian menjadi sebuah pembenaran, nggih. Lah baru kemudian menjadi sebuah keimanan. Nah, cuma bahasane wong Jawa nggih kadang mboten pas, nggih. Ana kok iku kode imani. Wah, imani nggih. Nah niki wong Jawa nggih. Bahasa ketika sudah mengalami perubahan napa nggih? Perubahan dari aslinya kemudian menjadi bahasa lain pasti akan mengalami perubahan pirang-pirang hal nggih. Mulane ampun cokan cara kula to nggih. Ampun cokan mempermasalahkan tulisan gedrik sing diadopsi dari bahasa Arab. Karena orang bakal ketemu husnul khotimah contohnya nggih dipermasalahkan kowe kudune nganggo ha ora kena nganggo ha ora kena mboten saged. Ini kan hanya tulisan gedrik sing penting kan karepe ngomong apa mbok. Wong nyatane nggih kula jenenge kula Mas Hayat nggih
itu dalam ejaan Arabnya sama ha. Kulo hakam ha. Mas kulo Mas Hasir ha. Kenapa penulisannya beda? Mas Hayat jenengan sering ngilmu CH mesti Cehayatul nggih. Nek kula mboten KH. Sehingga arep dipermasalahkan masalah ejaan gedrik langgar rampunge nggih. Nanten jadi masalah niku mboten nonton masalah karena ada peralihan bahasa dari Arab ke Indonesia. Seniki jare anggar nulis ha ngene napa? Ha. Abdul Halim. Maka tulisannya Abdul Halim. Nggih. Lah anggar nulis huda, hidayah nganggo napa? Ha. Lah bedane nang endi mungkin? Mulane mboten usah dipermasalahkan. Ku apa jare karepe ati bae lah nggih. Ngomong husnul khotimah ditulis husnul khotimah yang ngono, husnul khotimah yang ngono. Sami kali tiang ngucap insyaallah. Wong anu gedrik ya terserah ngoli nulis nggih. Sing penting kan maksudnya insyaallah sing kaya nang Arab nika. Jadi kudu dipisah in dewek, sa'a dewek, Allah dewek. Kuwi tangger Arab nggih. Jawa ya mboten. Oh sedikit cokon wonten sing cara kula wong kok napa nggih cara kula ngarani mabok napa nggih mabok Arab nggih. Ngawak kami Araben kami Araben cara kula. Ya saya kula nggih seneng dalam budaya Arab nggih seneng klambine dawa-dawa jubah. Seneng saya itu omongnya bahasa Arab maning cilik-cilik ben ngomongnya bahasa Arab nggih. Lah niki. Tapi ora kudu kami Araben tegese nggih. Sing biasa nyambat Kang ya Kang bae. Urusan digenti akhil kabir. Mangane bekecol. Kecuali mangane korma, pelak onta lah. Patut. Ya seneng kula nggih, ngomong bahasa Arab nggih biasa ngoten nggih. Tapi ya ora kami Araben ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Anna sayyidana sak temene watu min anna sayyidana sak temene bendera kita. Niki diilhami satu dari tata krama tadi, kedua dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika ana sayyidu waladi Adam. Aku kuwe bendarane anak Adam. Berarti betul-betul Kanjeng Nabi itu seorang sayyid. Seorang sayyid. Dan orang Arab sendiri ketika menyebut orang yang terhormat pasti dengan bahasa sayyid, ya sayyidi, ya sidi, nggih sidi. Nek estri siti. Jadi siti sing panjenengan cokan ngucap nika Siti Munifah, Siti Aminah, nggih, Siti Khadijah. Niku dudu siti bahasa Jawa sing artinya lemah sanes ning sayyidati. Nggih. Cuma nang Arab biasa ngucap niku disingkat-singkat sayyidi dadi sidi. Angger sayyidati dadi siti. Niku biasa nggih. Wong Arab niku seneng banget ngucap disingkat-singkat. Contohnya ayyu syai'in hadza, mending kalau ngomong ish hadza. Nggih. Li ayyi syai'in lesh. Nggih. Ngaten dadi wong Arab niku seneng ngucap kados niku bahasa-bahasa niku disingkat-singkat ngaten. Mulane angger jenengan sing guru bahasa Arab nang madrasah Josnaha ketemu wong Arab asli ya ora ketemu orang muli kandhang nggih. Saya jen mboten sami ngoten nggih. Ujar kunyo wis pinter banget bahasa Arab anak-anake nggih. Marang-maring Arab temenan lho. Ngomong apa sih kuwi nggih? Ora mudeng ngoten nggih. Malah pinter TKW. TKW sing gaweane ngepel malah mudeng, kula malah ora mudeng nggih. Anna sayyidana satamane bendera kita wa nabiyana Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muthalib ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf al-Quraisy nggih. Iku Abdullahi utusane kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Kanjeng Nabi niku dipun paringi predikat Abdullah karena abdu niku nek di kalangan sesama menungsa niku sifat asor. Ning angger desandarna maring Gusti Allah niku sifat mulia. Nggih, sifat paling mulyane menungsa niku angger wis oleh predikat kawulane Allah. Ngoten. Satu, yang kedua kanggo mengkanter ataupun menolak kemungkinan napa jenenge umate Kanjeng Nabi niku mentuhankan Kanjeng Nabi. Nggih.
Kados Yahudi Nasrani. Yahudi ngomongna Uzair ibnullah. Uzair anake Allah. Nasrani ngucapna waqalatin nasara Isa ibnullah. Isa anake Allah. Bahkan sampai mengatakan ilahin, sampai mengatakan bahwa Isa adalah pangeran. Lah ketika Kanjeng Nabi dipun paringi predikat abdu, hamba, budak, mboten bisa, mboten bisa umat niku memposisikan seorang budak menjadi Tuhan, tidak mungkin. Nah niki napa jenenge politik nggih, istilah makar nggih, politiknya Allah supaya selamat nggih, istilah nggih, dari penuhanan Nabi. Ila jamil khalqi maring sekabehane makhluk, menungsa, jin, Ya'juj Ma'juj, malaikat, para nabi, umat sedurunge sedaya niku keutus Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diutus ke mereka. Ada yang memang irsalud dakwah, nggih, ada yang irsalul ikram. Ada yang memang diutus seperti ke kita, ke jin itu memang dakwah untuk mengikuti mereka. Ada yang keutusannya itu hanya sekedar untuk memuliakan. Atus dene para malaikat, para nabi-nabi sederenge, dan sebagainya. Lah adapun kayak Ya'juj Ma'juj itu memang sudah sampai ke mereka, cuma memang tidak ada yang iman satupun dari mereka. Itu Ya'juj Ma'juj nggih. Kelompok menungsa, kelompok kawulane Gusti Allah, makhluke Gusti Allah sing mangkar tetokna teng akhir zaman. Sing jumlahe karo menungsa niku ora banding, nggih. Mangka ngeriak Ya'juj Ma'juj niku metu, bumi niku kebek, ndak ada selak sama sekali kisanan kali Ya'juj Ma'juj. Teng surat Al-Kahfi niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wulidaten lairaken sapa Kanjeng Nabi. Nggih, wonten irsal taklif, wonten irsal tasyrif nggih. Wulida sallallahu alaihi wasallam di Makkah ing dalem Mekah. Ngaten. Niki nek pas nika muludan dicritakna macam-macam ngoten nggih, tentang lahirnya Kanjeng Nabi, prosesnya seperti apa, niki mboten namung sekedar menyampaikan dilahirkan di Mekah dan merupakan napa jenenge tanah paling mulia sengalam dunia niku Mekah nggih. Mulane Kanjeng Nabi ketika napa Yaumul Fathi nggih balik Mekah niku dawuh ngaten, laula ukhrijtu anha ma kharajtu nggih. Enggane nyong kok ora tetokna sing Mekah, nyong ora bakal metu sing Mekah. Fa innaha asyrafu turabillah nggih, turubatillah nggih. Sebab Mekah niku mulia-muliane bumine Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bu'itsa lan den utus sapa Kanjeng Nabi nggih teng Mekah juga, biha ing dalem Mekah saat beliau di Mekah. Wa hajara lan hijrah sapa Kanjeng Nabi pergi dari Mekah karena perintah Allah. Seandainya tidak diperintah, Kanjeng Nabi itu akan bertahan dengan kondisi apapun di Mekah. Rekasane kados napa nggih, karena Kanjeng Nabi niku ngertos bahwa bumi paling mulia nang alam dunia niku Mekah. Makanya ketika sampai ke Madinah, Kanjeng Nabi itu berdoa, Allahumma habbib ilainal Madinah kama ahbabta ilaiyanal Makkah. Kanjeng Nabi donga, ya Allah kula nyuwun diparingi ati demen Madinah nggih, seperti halnya engkau memberikan hati saya mencintai Mekah. Karena Kanjeng Nabi khawatir mbok ngasih mboten bisa melupakan Mekah. Ngoten. Panjenengan sing pun nate tindak mriku mesti nggih ketika memang napa diparingi kali Allah hubba Makkah nggih, hubba Madinah niku mesti selalu rindu, selalu kangen pengen mriko nggih, karena memang benten nggih, dua kota niku memang benten dari seluruh bumi tengah alam dunia niki nggih. Jenengan urip nang Jibarang puluhan tahun sekalipun nggih, ketika wis diparingi nang Gusti Allah hubba Makkah, hubba Madinah, mboten nonton artine. Negara desa lintun niku mboten nonton artine. Mesti sing paling dirindukan niku Mekah napa dene Madinah. Wa hajara ilaiha ilal Madinah wa dufina lan ten utus sapa
kaaden kubur sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalem Madinah. Nah niki. Madinah niku dadine mulya sebab wonten makbarah jeung Nabi. Lan dawuh-dawuh sing ngaturaken keutamaan Mekah, keutamaan Madinah itu di luar tanah di mana Kanjeng Nabi onten. Jadi tanah di mana Kanjeng Nabi onten belionya kuburannya niku lebih utama dari Mekah, lebih utama dari Madinah. Jadi dawuh Mekah itu paling utama di luar tanah di mana ada Kanjeng Nabi niku wonten mungsuh pun. Nggih. Jadi karena muliane Kanjeng Nabi sampai tanah di mana ada Kanjeng Nabi niku adalah tanah paling mulia di dunia. Kan. Jadi Madinah betul, Madinah masih tengandhape Mekah. Terbukti dawuh Kanjeng Nabi kan nek napa ngibadah teng Mekah ditikelaken 1.000. Nek ngibadah teng Masjid Nabawi ditikelaken 1.000. Nah, berarti kan cara keutamaannya taksi dhuwur Masjidil Haram napa dene taksi dhuwur Mekah ngoten nggih. Cuma itu di luar tanahnya Kanjeng Nabi. Nek tanahnya Kanjeng Nabi itu di atas Mekah, di atas Madinah. Nah, niki mulyane Kanjeng Nabi niku luar biasa nggih. Wa hajara wa dufina fiha. Terus wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku shadiqun tiyang kang estu. Estu niku tegese jujur, tidak pernah berbohong sama sekali. Mboten nate goro. Setiap yang disampaikan itu pasti benar. Fi jami'i ma ing dalam sakabehane perkara akhbaro kang ngabaraken sapa jeneng Nabi bi kelawan ma. Famin dzalika iku setengah saking ma adzabul qabri utawi siksa kubur. Wah niki kenapa disampaikan pertama? Karena banyak khilaf di antara firqah tentang siksa kubur, nggih, termasuk kayak kelompok Mu'tazilah, kelompok Rafidhiyah, nggih. Niku mboten percaya tentang siksa kubur. Niki hak nggih, bahwa siksa kubur itu betul-betul hak, hadisnya mboten kirang-kirang. Adzabul qabri siksa nang alam barzah. Nggih, barzah niku alam yang memisahkan antara alam dunia kalian alam akhirat. Jadi nek cara ulama ngaturaken kuburan niku esi termasuk dunia, dereng termasuk akhirat. Mulane hubungan antara wong nang jero kubur kali wong nang alam dunia niku taksi onten. Mulane kirim donga, nggih, sedekah, haji, puasa sing ganjarane dipun kintokaken kali tiyang teng kuburan niku saged. Karena napa? Alam kubur niku taksi melu dunia. Buktine wonten hadise Kanjeng Nabi sing ngaturaken bahwa wong mati nang kuburan niku saben malam Jumat roeh diizinkan untuk pulang. Ngoten nggih. Itu kan berarti masih terkait nggih antara kuburan ataupun alam kubur kalian alam dunia. Lan alam kubur niku sanes kuburan, sanes. Kuburan niku tempat nggo ngubur wong. Nek alam kubur niku alam benten yang berada di luar alam dunia. Mulane senajan wong mati depangan iwak hiu, wong mati mlebu napa jenenge sumur kurugan, nggih, wong mati bledug nang pesawat hancur pun tetep duwe alam kubur. Nggih, mboten berarti lha kata orang mlebu kuburan ya berarti mboten tetep. Nggih, sebab roh niku mboten saged mati. Sing mati kan jasade. Roh niku mboten saged mati. Jadi decabute roh niku hanya dipisahkan, roh niku kan jasad, roh tetap urip. Lah, sing nang jero alam kubur niku roh. Cuma nek cara Kiai kula rin nggih ngendika dadi dunya, kubur, akhirat. Lah, di setiap dua alam ini ada seket lagi, namanya alam misal. Alam misal, nggih, isine jin. Terutama antara alam kubur kali alam menungsa. Niku wonten alam misal, isine niku jin. Mulane anggere wonten tiyang kok jere bisa nemoni wong mati diragukan. Diragukan apakah dia bisa menembus alam jin niku napa mboten? Anggere wonge mungkin saleh, wong alim, nggih, wong sakti lah nggih, bahasanya sakti secara kiai ngaten nggih, ataupun wali mungkin bisa ketemu ke orang yang meninggal
mungkin temenan karena bisa menembus seleksi niki. Kecuali yang dari sana ketemu ke sini niku peluangnya lebih kathah. Karena nopo? Izinnya Allah roh metu sekang alam mereka, nggih. Tapi anggar kula jenengan sing berusaha untuk menembus bertemu dengan orang yang sudah meninggal meragukan. Karena kudu melalui alam misal, nggih. Sing pundi jin-jin niku ketika ana wong arep nemoni datang ke alam barzah, ndeleng wonge kaya ngapa, terus berbentuk dengan mulane darani misal antamasul nggih, nyerupa-nyerupa nggih. Mangke nyerupane datang kula ketemu ngomong apa. Dimulane ngatos atos nggih, wonten beberapa mbuh bahasane thariqah mbuh kelompok mbuh napa wong-wong sing sregep ziarah ning pegaweane cerita jere nyong ketemu Sunan Kalijaga, nyong ketemu wong manapa Sunan niki kula ora patiya nggih. Angger ndeleng wong wis biasa-biasa lah nggih, wis ngode, madange ya akeh, kula malah urung pati ngandel nggih. Kecuali wonge memang khusus ta nggih, kula ya madan mikir nggih. Tapi ketika wonge wis standaran kaya kula sampean nggih, kula madan sanksi niku. Wonten tiyang kok jere ketemu Sunan Kalijaga nggih, Sunan Kalidoso, wah pirang-pirang nggih. Nah niki kula madan ragu. Wonten sih kula sempat dilapori tiyang yang saya Gus tengene kula wonten ustad niku ngomong kados niki, ya ziarah wali ta ya golek kirim donga ngomong disit maring waline njaluk apa, njaluk yasin apa njaluk apa jenenge tahlil ziarah kok ora apa jenenge sesuai karo pesanan. Kula takon wong model apa wong niku tiyang niku jare anggar maring kuburan niku saged kepanggih kali tiyang wonge ahli ibadah banget apa nggih mboten tiyang biasa. Esi kasab taksi, esi keton madang apa ya taksi madang akeh. Yang ora pati ngandel kowe. Angger ahli tirakat nggih. Wong niku wiridane selawate sedina ping 10.000. Tanyong madan ngandel kowe nggih. Wis backing karo selawat, backing karo wiridane sing napa mukhlisin ngoten nggih, mukhlison ngoten nggih. Lah niki kula madan ngandel. Angger wong esi standaran kula madan berpikir-pikir niku. Lah jangan ngandel langsung mawon betano wong negara izin nggih, wong negara izin nek kula nggih. Ngaten. Bismillah fa min dzalika adzabul qabri wa na'imuhu lan nikmate kubur. Niki pancen wonten nggih beberapa tiyang nggih salah setunggalipun kula nate diceritani gurune Mbah Imron nggih, ya Imron Jamil Syekh Masduki Syekh Mbah Jamal nggih, Mbah Jamal niku nate serius napa nggih iki nggih Allah alam jenengan ngandel nggih monggo mboten nggih monggo tentang seorang wali. Beliau seorang mursyid Sadziliyah terkenal kewalianipun niku ngejak ziarah nggih, ngejak ziarah kali Mbah Imron Jamil Sahibul Hikam niku sing cek ngaos hikam tambah beras niku teng kuburan nggih, teng kuburan niku nangis sing luar biasa. Sing diziarahi niku kanca kiai. Barang pun rampung, Mbah nangis nopo? Ya malunyang. Nah, akhirnya terus nemoni ahli warise, nyun sewu sedherek putra-putrane apa dikumpulaken nggih, kumpul. Bapak wis sedane wis pirang taun, kalih taun. Utang-utang wis disauri sampun sedaya. Wis takon warisane wis dibagi apa urung? Dereng. 2 tahun niku, 2 tahun. Ya Allah, nggih aku cerita, aku ditemoni diweruhi abahmu. Kowe disandingi nikmat kubur. Wah, sing kathah luar biasa, akeh banget apa-apaan. Ningkur bisa ndelengna, ora bisa menikmati tangane dijirat maring mburi. Kiye nek cara ngertiku sekang guru-guruku kowe salah satu yang membuat nikmat kubur niku terhalangi dari ahli kubur ketika ahli kubur ke urung lepas 100% sekang perkara sing diduweni nang dunya. Rupane warisane urung dibagi. Lah tirose niki sing cerita nggih Ahlul Kasfi nggih, Ahlul Kasfi tiyang sing
saged ningalan. Kula ngandel karena beliau seorang terkenal masyhur kewaliane, wong sing sedina maca selawat niku bisa 1 juta nggih. Wong sing maca selawat niku minimal tegawe 100.000 ngaten nggih. Nah niki kangge napa nggih perhatian kali kita sedaya ngaten nggih insyaallah nggih. Nah kadang wonten tiyang sing gampang babagan kados mekaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Famin dzalika adzabul qabri wa na'imuhu wa su'alul malaikaini lan pertakonane malaikat loro, mungkar wa nakir. Malaikat mungkar nakir. Wonten sing ngendikaaken malaikat mungkar nakir niku 2 malaikat nggih. Wonten sing ngendikaaken nggih malaikat loro niku jeneng siji, mungkar nakir. Nggih dadi kaya napa nggih? Kaya jeneng kelompok ngoten nggih. Tapi sing lebih masyhur nggih niku malaikat kalih. Dijenengi mungkar lan nakir, maknane sami. Mungkar ya diingkari, nakir ya diingkari ataupun ngingkari. Kenapa dijenengi niku? Nggih, kenapa malaikat mungkar nakir dinamai mungkar dan nakir? Karena nopo? Karena para mayit nggih, para mayit itu mengingkari bentuknya, tegese wedi ngoten nggih, wedi. Secara umum ingkar tidak senang dengan surahnya ataupun bentuk daripada malaikat mungkar dan nakir. Nggih nek cara sing diceritakan secara asline nggih niku kan bentuknya ireng, medeni, nyeklek gada, mripate pat, murup abang, nggih kaya tembaga. Ngaten. Suarane niku kaya bidik. Ketika ngendika niku dari mulutnya keluar api. Nah, niki cuma make akan bernapa nggih istilahnya menyerupa dengan sehalus mungkin ketika sing ditemoni niku tiang-tiang ingkang dipun ridani kali Allah Subhanahu wa taala nggih. Tapi nek ningali niki nggih, ningali ceritane sahabat sing ngimpi kepanggih kali sahabat Umar. Nggih. Ngimpi kepanggih kali sahabat Umar nalika pun sedo ditangledi ya sahabat Umar ya Amirul Mukminin ma fa'allahu bik. Umar Amirul Mukminin nang kuburan Gusti Allah niku memperlakukan kamu seperti apa? Wah, akhirnya sahabat Umar cerita ketika nyong mati nggih kok kabeh pada lunga pada bali maring omahe masing-masing id atayani sahsoni. Seketika itu datang 2 sosok nggih sing banget medeni ini nyongki banget wedine. Ini seorang sahabat Umar ini. Nek ningali ngaten kan kula jenengan siapa ngoten nggih. Kula jenengan si nopo nggih. Jadi cerita yang kita sering dengar tentang orang soleh kemudian dilindungi oleh amalnya, dilindungi oleh Qur'annya harus diimbangi dengan cerita sing menunjukkan seorang sahabat Umar mawon didatangi malaikat itu wedine luar biasa, malaikat mungkar nakir. Padahal nang dunya nggih. Kanjeng Nabi ngendika anak sahabat lagi kumpul, termasuk anak Kanjeng Nabi. Nggih. Sahabat kumpul, sebelah mereka sahabat, anak sahabat Ali, sahabat Abu Bakar, Umar, Abu Hurairah, Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud. Nggih, jare Kanjeng Nabi setan ku muter. Setan niku napa nggih istilahnya ngubang berusaha untuk mengganggu. Ning begitu wonten sahabat Umar arep lebu maring griya krungu teplek ke sandale tok niku mloyu kabeh setane. Ngasih setan niku tau ditemoni kalian salah setunggalipun sahabat sing ahli di bidang niku nggih persetanan nggih. Niku tetakone tan kok sing paling dewedeni sekang nyong pada ku sapa? Umar. Nyong kowe weruh wayangane Umar ku awake kebakar mlayu sado mungkin. Seorang sahabat Umar sing nang setan dewedeni kaya kowe niku jagongna nang kuburan niku ntlok tek gemeter wedi sing luar biasa dedepi malaikat mungkar nakir. Makanya diarani malaikat mungkar lan nakir. Jadi bentuknya itu mungkaroh ngoten nggih, tidak disenangi oleh siapapun medeni lah medekno ngoten nggih. Nah niki kula jenengan nggih tetep kudu
berpikir priwe carane kula panjenengan sedaya slamet saking pertanyaan mungkar nakir. Karena ketika lolos dari pertanyaan mungkar nakir, insyaallah kedepane perjalanan niku nggih insyaallah mulus. Tapi angger nang kono bae wis gandet nggih. Wallah alam, kita menunggu banyak keajaiban nggih, syafaat-syafaat, bendonga-bendonga saking kathah pihak nggih, terutami putra-putri. Idza takallama yahruju min afwahi makanar. Yadkhulu kullu wahid minhuma mutra'a fi yadi kullin min ahad minhuma mitrakun. Astone niku nyepeng gada min hadidin law duriba bil jibala ladzabat. Cara teng niki keteranganipun syarah, saben-saben malaikat mungkar kali nakir niku nyepeng gada enggane dantemna gunung niku lumer. Ya Allah, niki ampun bayangna, lho kuburan ciute semana, nggih godone gedene semono, kuburane ciut ning alam kubure amba. Nggih. Alam kubur niku amba. Kados panjenengan nalika teng jero weteng. Manggone teng ari-ari nggih. Kepengin pelem gari jotos biyunge teka pelem nggih. Kepengin mangan es gari seduk-seduk teka es. Rasane wis cukup banget panggonan semono nggih, panggonan semono. Diceritani nang malaikat, fulan, kom besok nang dunya ki olih 100 mene. Toli lho ngapa sih? Ngono sih kumbok. Lho nyatane barang detok nang dunya bukan bahan lemah. Wis duwe ambah sepira mesti anggere duwe duit kepengin tuku maning. Padahal gemian manggon seari-ari domongi kom besok olih semene 100 mene wis mentak. Karena urung weruh alam dunya, nembe weruh alam weteng. Lah mangke sami kula jenengan nembe weruh dunya kados niki, nggih, urung weruh alam kubur, urung weruh alam akhirat, nggih. Diceritakna nggih sing jenenge gadane malaikat semono gedene dantemna maring gunung ambrol. Si sepira gedene ya. Masih kan kula jenengan kan ketika berpindah alam kan mangke nembe ngertos. Swarga niku bagi wong sing paling melarat nang swarga. Wong paling melarat lho. Sing mlebu swargane keri dhewek. Wis disiksa dhisit entong-entongan dilebok nang swarga niku matur karo Gusti Allah, Gusti napa kula keduman. Cara gampangane nggih. Wong kula wis keri dhewek niki den wis anu liya-liyane nggih. Jere Gusti Allah, kok gelem ora? Cukup apa ora? Tekwehi jatah awal nggih cara gampangane jatah patang negara sing umpamane Irak nggih, Iran, Syam nggih, Syria, setunggalane napa niku nggih. Kuwi jatahe wong siji sing paling melarat nang neraka, nang swarga. Angger cerita siki nggo ngapa yo? Sing ngomong nggih. Wong nyatane jenengan seniki agi nang weteng kaya kae begitu nang dunya nggo ngapa sih ya duwe 100 mene jajal sikirika nggih. Saking ora duwe akeh karena ora duwe duit tuku, ora duwe yo dia ketuku kok. Mulane ka dicasiwan ngendi ya tanane nang ndi bebok ora cukup. Iya niku ngaten nggih. Anane kados niku mengalam dunya ngaten nggih. Amen. Nah nika mitra ataupun gada sing napa nggih ngumpamani napa gedene niku nggo ngantem napa jenenge gunung niku ladzabat mesti lebur. Ngaten. Wa fi riwayatin biyadi ahadihima mirzayatun lawistama alaiha ahlum mina ma'aqluha wa huma lil mu'min natta'i' wa ghairi ala sahih. Lah wonten sing ngendikaaken gadane niku angger didunjung wong-wong sing padha nginep nang Mina angger lagi mangsan haji nika seluruh wong semono niku nggotong kabeh niku ora bakal kuat banget gedene nggih. Wallahu a'lam. Monggo sing saken tanglet. Nggih. 25 nabi yang dikenal itu apakah semuanya rasul atau ada yang nabi? Yang kedua mengenai terkait dulu yang nafiqah Qadariyah dan Qadariyah terkait dalam hal dosa dan pahala bagi golongan mereka dan golongan Islam itu perbedaannya. Setunggal masalah napa jenenge nabi rasul. Nek cara keteranganipun para ulama, nek sing nabi niku totale 24.000. Niku sing dingertosi. Hakikate nggih la ya'lamuhu illallah. Nabi. Nek rasul niku pancen selangkung sing wajib kula jenengan ngertos.
Nggih. Niku sing selawe berarti rasul sedoyo. Nggih, ya berarti otomatis nek rasul mesti nabi. Ngoten. Tapi duwe status lintu berarti tabligh ataupun menyampaikan rasul. Kemudian yang kedua masalah Jabariyah kali Qadariyah. Niki firqah yang paling dominan di kurun-kurun 300-an nggih, pada kurun bare Mu'tazilah. Lah, Jabariyah niku kelompok yang napa istilahnya berkeyakinan bila semua yang kita lakukan itu hanya mengikuti karepe Allah. Jabar itu kan ya jebar sing maksa. Sehingga ketika kita berbuat dosa pun itu jelas karena direh karo Allah, sehingga kita tidak punya tanggung jawab untuk mempertanggungjawabkan dosa. Ketika kita berbuat ibadah pun cara mereka itu adalah paksaannya Allah, kehendak Allah yang kita tidak bisa melakukan apapun, kita hanya mengikuti. Ini Jabariyah. Nek Qadariyah sulang-sule. Qadariyah itu berkeyakinan Allah sudah menciptakan kita, kemudian melepas apapun yang kita lakukan itu adalah usaha kita, tanggung jawab kita. Kalau kita mau pengen sukses yang ngode, kita kepengen lebung surga ya. Tapi orang-orang Qadariyah itu melupakan bahwa Allah lah yang berkehendak, Allah lah yang memegang kendali. Niku melupakan itu. Jadi kabeh niku pokoknya apa jare nyong. Niku anggar Qadariyah, anggar Jabariyah apa jare Allah, melepas bahwa Allah itu memberikan kita akal untuk berpikir, memberikan kita kekuatan untuk melakukan usaha, itu melepas. Lah, Ahlus Sunnah wal Jamaah tengah-tengah di antara itu. Berarti kita diberi wewenang oleh Allah untuk melakukan apa saja yang kita memang bisa melakukan, tapi tetap hasil dan ketentuan Allah yang pegang. Itu nek Ahlus Sunnah berarti tiba tengah nggih wasaton. Mbon, lah masalah dosa pripun nggih mau niku. Nek ketika kelompok Ahlus Sunnah berpikir nek kita melakukan kesalahan karena kita sudah punya otak, punya hukum, punya keterangan halal haram, dosa ya tetap dosa. Ngaten, walaupun kita melakukan dosa tetap tidak lepas dari kudrate Allah. Itu kalau Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kelompok Jabariyah mboten, pokoknya kabeh arep bener arep ala, kita ndak ikut-ikut. Pokoknya arep dilebok nang swarga, wong kowe anggere kudune mlebu swarga ya mlebu swarga senajan dosa. Nek Jabariyah seperti itu. Ngaten nggih. Dadi Ahlus Sunnah niku tiba tengah, tetap berprinsip bahwa takdir dari Allah, tapi Allah memberikan wewenang kita untuk berusaha, untuk beribadah, dan juga kita diberikan kebebasan untuk melakukan doa dan sebagainya. Niku ngaten. Dadi nek cara Jabariyah, dosa niku ndak masalah bagi mereka. Karena apa? Kabeh mau Gusti Allah sing netepna. Ngaten. Nek kelompok Qadariyah niku berpikir angger kita gelem melakukan apik ya hasilnya apik, kita melakukan ala ya hasilnya ala, tanpa berpikir ala apik Gusti Allah sing mesti kena. Nah, nek Ahlus Sunnah tiba tengah niku. Dan tetap kayak Qadariyah satu sisi kayak Jabariyah, tapi diambil apiknya. Iku ngaten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma li wa li walidayya rahmuhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.